Matur nuwun dhumateng para kadang ringga musik saking Selarong ingkang dipun pangarsani Bapak Hartono ingkang sampun kepareng nderek mangayu bagya pisanipun para kadang catering Lina. Mika mugi kepareng samangke kula lajengaken tumapaing tata-tara sungkeman ingkang kepareng lolos dung anenggih Bapak Fuad Effendi so ingkang kepareng merasaken tumapaing tata-tara sungkeman dhateng sanes kejawi Ibtu lebda absaring penganten nuninggih Ibu Sandra. Sumangga Bapak Fuad Effendi kepareng samto wonten ing sasana pinajeng saperlu nglolos dungipun penganten kakung. Karana tunggaling priya menawi sungkem ing pepadanipun pinisepuh boten kepareng ngagem pusaka utawi keris utawi ageman. Sumangga sawadyaipun kula aturaken dhumateng Ibu Sandra. Asmadarana Slendra Sanga. Kula ngaturaken bekti katur ibu putra nyuwun pangestune mugi ngen kula bebrayan tansah manggih raharja Gusti ingkang moho agung paring kabahagyan mulya ger anakku sun bepuji pangundute Ibu Rama bagya mulya seteruse sabar lan tawakal mring panembah awet iku marganipun bagya mulya kang sinandhang
Matur nuwun dumateng para pinisepuh Sumerambah Protam Gagung Saputri ingkang sampun kepareng paring panyengkuyung. Ing salajengipun surpanyun saking ingkang hamengkugati nenggih Bapak Ibu Setyaka ingkang sinengguyung Bapak Ibu Agus Darmaja Ibu Heni Saryanti panjenengan sadaya kasun ngerapi kanthi suka piraning wardaya pasugatan ingkang sawun kaladosaken dening para katang katering. Inggih salajengipun nyuwun pangapunten ing mangke mugi kepareng jengkar saking sasana palenggan tumuju mring sasana pinajang ingkang sepisan saking keluarga ageng Iputu Agus Darmaja Ibu Heni Saryanti kasuwun mangke foto wonten ing sasana pinajang paring berkah dateng pengantin sarimbit kanthi foto sesarengan. Kula waosaken mangke mligi wekdal menangke wekdal menika kangge keluarga ageng keluarga besan inggih setunggal kula waosaken keluarga Inyuman Suwarta, keluarga Joko Supriyanto, terah Mbah Resa Dimejo, keluarga almarhum Nami Waryani, keluarga Slamet Miyarso, keluarga Ariyanti Sri Lestari, keluarga Aris Sutanto, keluarga Agus Winarso, keluarga Ari Winarno, lan mangke sanesipun utawi candhaipun mangke wekdal sanes ngempaken sedasa keluarga menika kasuwun pinarak wonten ing sasana pinajang.